Piye to karepe Kang Mustika ki? Dijak bahas Tumini malah aku kan ngurus wedhus. Apa maksudnya Jal? Bola-bali ngomong nasionalisme. Bola-bali ngomong kemajuan desa. Jarine aset desa kuwi kudu dijaga nganti mati. Brek. Giliran ngerti Tumini digondolek Parno malah ora digagas. Piye karepe Jal? Nek nganti kedadian tenan, Tumini sida karo Lek Parno. Bubrah kabeh. Awak dhewe ora kena meneng, Mo. Mo. Kowe ngrungokke ora ta nek ana ngomong? Aku krungu kok, Kang. Ngomong apa ya, Jal? Tumini to, Tumini ngopo Tumini? dicangking lek Parno. Dibonceng kok dicangking piye? Iya, Ding. Emang nyapa to, Kang? Lek Tumini dadi karo lek Parno. Ya bubrah to. Kowe ngerti ora kene ngopo bensine Lekman laris? Kene ngopo bapakmu panenane payu larang? Kene ngopo simboke Tumini kuwi ora kerja apa-apa. Ning tetep iso mangan. Dalan kono kae dadi apik ngono kae. Ya mergo Tumini. Kowe ngerti ora kowe iki? Ora. Makane tak ngerti. Akeh wong lanang do jur-juran golek rai men iso oleh Tumini. Ben ketok gagah, yuk do teko nggawa motor, nggawa mobil. Yuk do tuku bensin. Men ketok sugih, yuk do wani mbayari panenan ning dhuwur rego pasaran. Men ketok peduli yuk do nyumbang dienggo bangun dalan lan jembatan. Nek nganti Tumini sida rabi karo Rek Parno, bubrah to. Dadi Tumini aja nganti rabi karo lek Parno, Kang. Aja nganti rabi.